kanggo calon majikan Bunda Rohim sing pengauban, khusus kanggo panitia kunjungan Buyut Bangpong. Diaturi kangge Mama RT. Khusus kanggo Mama kue Edi. Sebatas impian di benih sampean, kaya jaga panas ngarepat kudan. Dibakal terjadi beli mungkin duweni, najan sepira gantungi hati. Bapak panitia nomor siji, sinten arane mah? Bapak Kasta, bos. Bapak Kasta, kanggo Bapak Kasta, Bapak Kasta. Panitia nomor siji sing paling solot, bos Dede, sing paling ganteng dewek bos Dede. Bapak panitia nomor siji, Bapak Kasta, bos Dede. Kayak ora bisa dimeni sejeni, najan kantor wis ana rapi. Bos Dede, bos Dede. Ibarat bayangan di kayu sekarang, senajan di jauh hampir ora bisa. Cuma ayang-ayang sing bisa digrayang, sebab bos dedek nyanyi bayi-iringan. Hey, bos dedek si paling koran, Bapak Kasta, panitia, panitia satu, mangga diaturi mani. Ayo Bapak Kasta. Bapak Kasta, Bapak Kasta, Bapak Kasta, panitia nomor siji sing paling koran, bos dedek, sing paling ganteng bos dedek. Kanggo bos dedek si paling borang, kaya gandul bayi di ujungnya ide. Tapi saya bisa dipilih. Bos dedek, mangga diaturi bos dedek. Bos dedek si paling borang, bos dedek. Kayak
Tur kesuwun kanggo panitia. Kang Tosin. Iya. Sing duwe toko Putra Mandiri. Saka toko Putra Mandiri. Iya. Kang Tosin. Kang Tosin yo. Ah. Karo Mas Andre bos rokok. Kanggo Bapak Kunci. Iya. Terus kanggo ketua panitia, kanggo multimedia. Iya, dok ini karo wek. Kanggo dok ya. Kayak api. Aku sedulur si Anani Wanasari. Aja dianggap budi, kita bisa langsiran. Aja disangka genes, majang bergaya yudes. Aku ini aja Ruslina. Ini aja Ruslina. Aku bapak lu, aku dong, ayo. Bisa semuanya murid dewekan ketimbang duwe rabi wanita wanita masih mending bisa kanggo Mimin Haji Muslima kanggo Nina Brigal Gabus Rom Nokia Amora kanggo Nok Edi Karwe kanggo supir Bina Remaja Indah kanggo Nek Dok Sarah si sebelah orang Mimin Sekarang ayo apa sih arti ini kita rumah tangga Budaya api, Bini Siti, Nokia Amor, Louis bagus berpisah daripada lara. Nokia Amora, kanggo Nok Toti Junti, Nok Ede Karwe, kanggo Kang Omen. Iya, budaya api sih. Terbigis, kanggo masyarakat Wanasari. Kanggo Mama Kungu, Mama Tinja, Mama Lura. Apa sih artinya kita rumah tangga? Wanita lagi
Muslina, kanggo Tokai Tikarwe, kanggo Nyonya Brigel, Gabus Rom, kanggo Alen, kanggo Noktia Amora, kanggo Noktili Siaran Toyen. Apa sih artinya kita rumah tangga? Yang arah utara langkah di belakang. Lebih bagus berpisah daripada lana. Budi kita bisa langsir, aja bisa kandis, aja bergaya mulus. Ini aja Ruslina, nokati jundi, nokti amora. Masih mending bisa, maksudnya urip dewek, tunimbang duit rabi. Wani lagi masih mending bisa. Kanggo masyarakat Wanasari kami baik. Jawara-jawara samen sing wana suci we'll be right back.
karo Adi bae keting kelinganing masa-masa biyen kula kelawan sampean. Iya. Nembe pisan arep ketemu lagu ajeng sejroning perjuangan kita. Kelingan pas arep ben waktu kuwi. Kagung hormati bapak kunci rayu rekan panitia kabeh sing lagi priyana acara pun jumbah boyot kanggo mimi haja cari nok cinse bang boyot bangkong iya kanggo jawara jawara sawer sing wanasari kabeh bae kanggo sedulur pandure nok lina sing duwe ajep nok Cynthia Laura sing duwe karang mencit Pak Guru Aris sing cibrengkong kanggo mimi neng Yara mimi neng Yara sing duwe Hongkong rombok kone Yasmini gaya nangis di jeroning ati banyu mata sampe prebes Tanggo yayang beben sing duwe wilayah yayang beben sapa sih kang mas oh cukup baik lakai sini sinor sampe-sampe ayo kanggo sapa yayang beben sumpah Tuhan rena kanggo yayang beben yayang beben tadi mengukuri orang dari siji masih kanggo lintang bu ini aja cari ini nak cinta melunya cinta ayo di sana ya yang bebek yang berat nak masih sopir sahabat nak masih sopir sahabat masih kanggo kanggo kuda ilham singgah Alexis awas apa bapak Pak Guru Aris sing cibrengkok ya Allah Yayang Beben Bapak Panitia aku sapa Bapak Panitia Bapak Panitia Bapak Beben Bapak Emela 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 Masih kau kok memikir Nok nanti juni Nok nanti karo lagi kedi Ang dosim sing duwe toko putra mandiri Bapak Emela Bapak Deja sing duwe singapur Bapak Emela Bapak Emela raje Bapak Emela Bapak Emela sama main Bapak Emela Tuhan kasih ujaan Nok Lina Nok Cynthia Laura Kanggo jam tari kae kending sing duwe sumpah perang kapan tetep kelingan sapa Bapak Emela Bapak Emela Bapak Emela Bapak Emela yang punya wilayah Bapak Emela sundemun wong liyan kanggo Bapak Emela Aduh saya aja ragu lan bimbang sejati ini takkan masih emang saya pengen sun janji Bapak Emela orang bakal ngingkari Bapak Emela lintang dan bulan Iku sing dadi saksi Bapak Emela sing duwe wilayah Bulakang mas rela kagen
Anggo pepene keding Dadani panguri Anggo panguri pe keding Dadani siji Lintang bulan mama nenena Sing duwe sahabat Kula mama nemela sulaya janji Bapak yang nela mani Ayo bang ke Bapak nemela Bapak yang nela Bapak yang nela sing duwe wilayah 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 Pak Guru Ari sing ciprengko Angto sing sing duwe toko mandiri Nok Lina, Nok Cynthia Laura Bundane Ilham sing duwe Alexis Bapane Mela sing duwe Wilayah Bapaknya Mela sing duwe wilayah Ora bakal sundung men wong liyan Aduh mas Aduh sayang Aja ragu lan dimba Sejak ini datang Masih eman langsung yang pengen sun janji no orang bakal ngingkari lintang lan bulan iku sing dadi saksi sumpah kula rela bakti mati Bapak Mela sing wilayah Selanjutnya, sudah mengerti hebat
Hatine mamai cakap hati kerasa hancur mamai cakap bisikan cinta nempel di dada sapa saya gawe mimpi di pak orang berdaya mimpi di pak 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 Cinta bisa diukur
Wayang bebek gampang nangis lan gampang ketuwon. Wong demen rapine wong Mimie Diva, Mimie Diva, Mimie Diva, Mimie Diva. Mungkin wis terlanjur sudah melakin hebat wong Klaten, senajan bukti ne wong Klaten batin kerasa hancur wong Klaten. Mimie Renci umpama cinta mamanya Renci bisa dicegat mamanya Renci perasaan ora beda pira. Rangga Taiwan ya, khusus kanggo bundane Dinda Rapli, bundane Dinda Rapli, kanggo sekabiane sing ana ning luar negeri ruk, kanggo Kang Kliwon Asa sedulur jaya, kanggo Bapak Kuhu, Bapak Ulis, Bapak Lurah, terutama Bapak Panitia ruk, karo Bapak Kunci dan Ketik. Tukaran nyakaki pak wede menang obat kanggo mimi kuwu bapak kuwu wis poli telung taunan rabi mangkat ning Taiwan woro-woro oli kiriman malah tekan jalur pembatan. Gajah nape barang sore kuwi ya rumah saiki kan wis ngerti siraning kita beli suci jaluk pegat setengah mati paingan wis duwe gadhe tarik kliwon kasta wis oli telung taun nang tapi mangkat ning Taiwan boro-boro oli kiriman malah tekan jaluk Maria asik amat kowo bapak kowo turun nyawir-nyawir tar ya kowo nenek kowo kemani keturun. Thank you.
kabli suti jaluk pegat setengah mati paingan wis duwe ganti apa kayak bibin ya ya sampe jurik samper setan pikiran ora karuan delok bokong nembas sampe kagok dalam na bokong gede buwo bapak koko hijau bapak koko hijau Pandu Media manau lagi trendy sing lagi ngetren rangka anak siji ibarat ayam anggrem wis netesi lagi galak-galaki iwak pedak dilubung semut sirarang gak temen wong buruk yayang beben nak dijuin enak aku siapa mimi Anggo bapak kubu. Mimi Edepi. Anggo Supi Edepi, Bos TRI. Mimi Edepi. Mama Emelan. Supir pribadi. Kula beli sanggup di sarasane sepi. Beli biasa. Beli dekeloni. Sana jenduk selimut rekane larang masih angin pelukan kakak jagat peteng tambah tenang abad mama ini lah sambung anggo sapa cantik dede ola bos si gue taiba nop yaya ngejenang bisa rasane sepi beli biasa beli dekeloni sana jenduk kasurama rasane sepi terus nop yaya si gue taiba lagi puri sing gue galantol bos galantol bos galantol nopi ayah sing gue taiwan padang godang disangka kula umi sandang mama Edepi Mimi Edepi disambung Mimi Edepi memang ing jaman now lagi trendy Mimi Edepi ngetren anak siji ibarat Mimi Edepi wis netesi lagi galak-galak Mimi Edepi iwak pedak dirubung petek bos dalang sirarang gak kejawan komen bos dalang dede ola bos dalang tol ya ya mani dede ola bos dalang tol ya bos dalang tol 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 mama Emelan ya benar bari nyawer Mimi Evandi dede ola Mimi Evandi Mimi Evandi wong paling cantik dede ola bos dalang tol mama Evandi bos dalang tol bos dalang tol Mama Edepi kula beli sanggup bisa Mama Edepi Mama Edepi Mama Edepi senajan kasur merasane sempit lamun laki Mama Edepi Mama Edepi Mama Edepi Nok Yaya disambung Nok Ola bos dalan tol Nok Ola Nok Ola Nok Ola senajan kasur merasane sempit lamun laki jarang burik senajan kasih lomba rasanya sempit lamun laki no mama pedi aduh nok yaya paling emang nok yaya sayang paling emang
Mat Nok Ola disambung Mimi Depi. Memang ning jaman now Mimi Depi, Mimi Depi sing paling eman sayang. Ima jalan wis natesi lagi nyalah laki. Bos dalan ibak pedas mancing ember cirarang dan susune kaper. Bos dalan tol, bos dalan tol, Nok Ola, Nok Ola, Nok Ola. Bos dalan tol, bos dalan tol, Nok Yaya, Nok Yaya, bos dalan tol, bos dalan tol, bos dalan tol, bos dalan tol, Nok Yaya, mamae, mamae Fandi, mamae Fandi, mamae Fandi, mamae Fandi, mamae Fandi, mamae Fandi, Nok Yaya. Biasa klinik koloni senajan boros ribut kelaran masih anget pelukan kakak jaga penting tambah tenang Mimi Depi anyaran Mimi Depi, Mimi Depi, Mimi Depi senajan tunggu ribut kelaran masih anget pelukan kakak senajan kasih nombor sepi, namun lagi puri orang utang, orang utik Mimine Edi, Mimine Ben Pandi paling emang Mamai Pandi, Mimine Depi, Mimine Depi Nok Yaya, curhatan emang lagi masih perawan yang baik, lagi masih lengkuan cuenya Yaya sing duet Taiwan. Bos dalan tol. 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 Nyanggo mamai Satria. Wong temulawan, Kang Masdi, supir
kasih papa panitia Arjuna sejati. Bapak panitia Mas Jaka disambung mandi. Mas Jaka, Mas Jaka mandi, matur kesuhun Mas Jaka. Kang Mas di supir sahabat, sampean kudu tekuni ombak. Kan mesti lu sapa mama, mamaku ijo, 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 wis mamaku ijo. Mas Jaka disambung mani, Mas Jaka, Mas Jaka, Mas Jaka, Mas Jaka disambung bapak panitia, bapak panitia, bapak panitia. Manuk liri si puter geni, mama panitia sampean mamaku ijo Arjuna sejati. Mamaku ijo, mamaku ijo, mamaku ijo, mamaku ijo mani, mamaku ijo, mamaku ijo, mamaku ijo, mamaku ijo, mamaku ijo. Mas Jaka sisi mani, Mas Jaka sampean wong temu lawan aja ganti damanan kami satria yen ganti kulane ingin dengan bunane ngawi nok tati mamai siti najan uya ning jiro lalu najan asem Mamine ola matur kesuwun. Mamaku ijo Mas Nun melu ga menek kenop.
bajaringan kanggo mamaku Ijo. Nom Yanti salon wong sing paling ngayu dewe. Kelantaran kanggo Nom Yanti. Disuwun kanggo Nom Yanti salon. Bapak Haji Rasita, masih kanggo Bapak Haji Rasita. Sangat hormati Mbah Buyut Bangkok. Nok Yanti paling sayang, Nok Yanti paling mamaku sayang, mamaku paling. Coba Nok Yaya Mani, Nok Yaya Mani, Nok Yaya. Adiba, Adiba sing paling ganteng. Aduh, manis. Tek sawang antes rupane luwi seneng. Kata ngaji menggawe. Yen kakang gadi jodoh ni aja lok ngerayo pulang ngerasa isin ngerasa mong blesa harap sapa sing awin
kang demen yen senang geleng kang ku seneng pengen ana bareng kang demen saya yen senang geleng wong lanang gawe wirang di bakal gawe wirang sebab wong wadon lir umpamane kembang najan wong lanang apa wong lanang takkan ngomong lining cakule bae kulani demen yakin ta sayang sampean iki geleng padahal seneng geleng kulani seneng yen lamun ana bareng pengen ana bareng kanggo Mas Nono bos pacaringan paguru aris sing cibrengmo nok Lina sing duwe kacep nok Cynthia Laura sing duwe karang mencil bundane Ilham sing duwe Alexis kanggo Mimi Haja carini nok Cinsene gede bapak kunci bu kunci rekan panitia lan kabeh masyarakat Wanasari kanggo nok Tati Junti nok Tia Amora konok Eti mimine Kiara sing de Hongkong aduh manice tek sawang yo rupane luwi seneng piye akan dadi jodone ayo isine kula ngrasa isin aja isine sing sayang ngrasa wong blesa arep sapa sing ngawin kang demen yen seneng ke geleng kang ku seneng pengen ana bareng kakange demen saya yen seneng kelem kula newati matir nang apa saya sampeyan gawe wirang janji bakal gawe wirang sebab wong wadon lir umpam najan wong lanang apa wong lanang eno kakang ngomong priding jam kemebae kulane demen pada saya yen sampeyane geleng pada kang mas geleng mon ana parem kulani seneng lamun ana parem ya Allah raye rap jagat pramudita selumaing bumi sakurupen langit kayane langka sing seneng aja bohong mas. Apakah sampean estu tresnani kula ora bohong? Bayem kerma ditanduri-duri umar. Durung rena, durung sempurna.
kelakon ala pun durung tunggal seken. Jadi sampeyane pengen kelakon dadi sing pengen rumah tangga selawase. Sampeyane mongko bakal setia lamun wis kelakon karo kula. Setia. Tak tunggu janjine sampeyan. Kang demeno yen senenge gelem kakangku seneng pengen apa aku nok yanti salam kakang demen saya yen senenge gelem kula newatir wong lanang gawe wirang sebab wadon lir umpamane kembang bokan wis kudune nasib kita wong loro kesuhur kebaikan di hajat kesinan bisa jangan berpedangan manis bisa jangan berobat siluci hati nekula bispi berdaya mati kenalan Bundai Siti Tagok yang jaga bos kedal Sampai jumpa di
dusta bapai di tersulaya kula disakiti sampai Peter lara aki ayo bapai Peter nani bapai Peter bapai Peter bapai Peter bapai Peter semadu nih adik beruang sebaik adik janji manis wis sempurna kali adik beruang sayang ditinggal kali adik beruang akan bahagia adik beruang bahagia hingga wanita Wanasari, Adipa, Mamai Siti, Mamai Siti, Bunda Siti, Bunda Siti. Janji manis wis sempurna kali, dari gula ditinggal kali. Gagang bahagia, Adipa bahagia, hingga wanangis sampai di Indonesia. Adipa, Adipa. Terus kanggo perbesar Mimi Hajar Teni. Spesial kanggo perbesar Mimi Hajar Teni. Sianan Iwan Nasari, Kang Darman juga ya. Kanggo Noktia Amora sing duwe lagu. Iya calon kon. Kanggo Ajeng Uslina. Nyonya Brigel Gabus Rong. Nokta Tijundi, Nok Edi Narwe. Yo. Anggo Bapak Kunci. Bapak Kunci. Bapak Panitia. Bapak Panitia. Calon tuan rumah PRI Madi. Uno. Iya. Alhamdulillah. Nokte Amora, iya. Nokte Rijunti, gimana kamu sekarang? Ini aja Kusunita. Suarez. Kian langkah awal berita Kanggo Mimi Hajar Muslina, Nyo Brigel Gabus Rong, Nok Ati Jundi, Nok Ati Karwe, Nok Tia Amora Sida Lagu, Kanggo Bapak Kunci, Nok Ati Karwe, Kanggo Kang Dharma, Kori Besar Terimaji Teni, Aduh Bunda Api, Sida Cangkina, Spesial, Kanggo Wanasari, gara-gara mertua campur tangan wong wadon maksa jaluk beresan anak loro pasti sing dari korban Bibi Haji jaluk dulu Bibi Haji tolong
pemimpin kaji Guslina ini aja Guslina yuk nok dek amora enggak yuk nok kaya tinggal weh yuk minum mama enggak walo harap jaluk tulung sama jigel yop jaluk tulung ini pekanya Guslina bae oh yop nok dia amora jaluk tulung ini mimi aja Guslina iya harap sama manis sih emang mimi Guslina bapak kunci Kang Dharma gara-gara mertua campur tangan wong wadon maksa jaluk beresan pasti pasti singgah di korban gel aja nangis gel biasa baik gel sirup disangkan yuk lekawin meras temen kini yuk meluni mini bapak kualon meluni mama tembok kualon harap meluni sama yen syirah maksa jaluk bisa diam langkah kabar berita boro-boro ke kaki rimane badan wis entok kontrake rungu jare balik bingung jalan turun sama maning ke laris kayak kainin dunggel iya gue ganti-ganti dong nyok nyok harus jaluk nikah di gedung pekan iya nyok ini kalau mama tinja jaluk tinggi di aja Guslina bay iya angware ketiga angware gara-gara mertua campur tangan wong wadon maksa jaluk beresan amat siji pasti sing dari korban nang doi aja nangis nang doi lalu nokia amora Kesi
pentingan tinggal abang dan lagi. Hot!